piring, gelas, panci, tetek bengek ting blengkrah iki lho bolo tak kei solusine. Ana rak piring. Nah, iki lho. Kok aluminium rupane ireng glo kaya ngene iki. Tempat-tempat penyimpanan wah banget iki glo kaya ngene iki glo bolo glo. Iki tempat penyimpanan dhuwure kaya ngene iki glo. Kurang apik piye coba iki nggo ada pernik-pernik dapur ngono wis cocok banget glo. Kaya ngene iki wis ana keramike ngisor. Nah kene iki penyimpanan kaca bening kaya ngene iki bolo glo. Kacane riben terus wis ana keramike nggo ada magicom glo. Wis ana colokane kaya ngene iki kurang apik piye jajal. Nah kaya ngene iki ngisor-ngisor ya nggo nyimpen piring kalau gelas ngono wis akeh kene iki bolok lho ketimbang pececeran gelasmu piringmu simpenan nang kene pokoke sak yuta 750 wis entuk lemari ngisore ya wis ana rodone iso digeser-geser gampang. Nah kaya ngene iki ya estetik bentuke kurang apik piye pokoke ndang merapat wae nang toko mebel Bintang Baru Furniture genah barangnya genah kualitasnya bolok.